Ing kutha cilik ana sebuah keluarga kang duweni anak sing jenenge Damar. Damar bocah kang duweni weton Jumat Wage, nanging ning umur ke-17 taun iki sifat ala kang diduweni Damar isih tetep melekat ing awake. Dheweke mboten ngertos apa akibate. Gak biro. Malah umur 17 tahun orang apa-apa nih. Waduh biasa dino-dino biasa nih. Kuman. Ayo. Iki nonton ya? Mobil sing paling ini coba. Sonia, saya tak juga laptop kalau mau basic. Ingin. Sweet Seventeenmu kok sepi kan apa-apa nih teman? Kanca-kancamu karo wong tuamu, mosok gak dirayani karo wong tuamu? Dulu teman, aku karo wong tuaku pas Sweet Seventeenku gak ada HP karo wong tuaku. Tidak tahu, mantan ngarep anak aduan tuh aku. Wong kok seneng men pamer. Kaya bondone gak nggarai musibah wae. Wah, namun nah kira apa? Kaya enek ae. Nyapa mas? Nomor tuh? Heeh. Wah, tidak etik marui. Dan tuku kono lho, nek aku akeh ben ono itu. Aku iku guyon mari iki. Yes, aku tak pamit ke mas. Iya hati-hati ya. Jeneng ali yo. Tapi nanti ganti wis terus sok jadi aku lemot. Ya. Pak, ini kira laptopnya selemot, semester telu iki saya ganti. Sabar cek to memang. Bapak pergi tak kerja sing dulu gue. Sabar le, laptop saya sih. Tapi kalau isit Bu nggak rencang-rencang. Le, gengsinya dikurangi, syukurnya juga oke, insya Allah barokah. Dewaku ngindari jegrongan kok masih ibu. Walah, terus kalau mau salon-salon nih, yuk cek kuat ke? Nggak kuat aku cek aja, mau tamu dititip naik. Ayo titip naik, iya. Nanti. Korban. Iki mas. Kenapa? Mas, kalau bocah nitip akan motor rencang pulau. Lah, kenapa motor kok ditetepakan? Terus saya rencang pulau dia mau hindari jeglongan, terus nyusap terkadinan. Lah, rencai betul napa mas? Kenapa nama bendas-bendas mas? Walah nggih, rasane motornya juga akan biar aman. Nih. Makanya kalau pendet mas, Nggih. nambutan repot. Tapi nak kalau repot, bincang mawon. Iya mas. Itu mas, kalau motor luar sangat mas. Nggih. Kalau beda pamit Rien. Nggih. Gimana mas? Hati-hati mas nggih. Rencang kalau piambelan tuh mereka. Nggih. Iya pun.
Kamu tuh yuk. Bisa yuk cuma bentok kok. Ya sih aku tak langsung pamit deh cara acara. Nah itu sulit ya sebentar aja. Karena kok semua. Untung yuk. Waalaikumsalam. Ini lugu-lugu. Biar keadaan lu. Aman, cuman beres tok. Alhamdulillah kalau dari Ida aku diomongin nek kecelakaan. Ceritanya. Ceritanya ini. Ini aku mah arep dari jegrongan loh. Lah kok malah aku dulu sing jebol. Motorku ae tak dele warga sekitar. Mergo aku ora kuat numpai. Malah tak jebokne piye montore? Ono butuh motor. Ya malah penak ini. Oh, cah sabar. Tenang yuk, motormu aman. Enggak tak sekolah itu orang dengar. Suan ya, hati loh. Tapi kon diki, masuk kirim Wahyu. Kadung kok adu-adu ya. Kok motor. Tapi aku kirim Wahyu. Atau Yuk, kamu nggak kok bener? tapi aku kirim kene yuk. Oke, yuk tahu umur ini gak tuh HP. Masa toh? Yuk tahu umur ini gak tuh HP. Lalu ya aku yuk. Jajal di link saya yuk. Masuk kirim yang mahal mas saat itu motor. Lah, kronologi ini beda yuk. Halo yuk. Mau aku takon karo wong omahan. Aku pengen tuku panganan. Lah kok tapi aku kayaknya tak kira akhirnya kene yuk. Walah, ngono ceritane. Jajal tekan gamer sik bebno cero. Ya wis, aku tak moro nang damare. Kayak tak tati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya yuk. Kamu ngerti HP ku gak? Enggak kau telepon aku, ora ono HP belas sih. Ini ceritanya. Aku moro mewah Wahyu. Terus ning dalan aku takon wong mahan. Sujud golekne panganan gak. Lan bos aku mergo isak, HP ku gak enek. Aku wis moro nang Wahyu, jere Wahyu, HP ku nang kono gak enek. Menawa nek awakmu ngerti. Nah, HP-mu jare akeh. Bareng HP-mu ilange gegere sak desa. Iya, HP ku akeh ndek mah. Masa tak gone ngalor ngidul. Ya gak apa to nek gelem. Ya wis nek aku gak ngerti tak pamit. Ya hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun Pak Antone laptop pundi? Ora lewat bapak lagi mulai kerja. Lah pripun to Pak? Ini kan harus mendesai semester 3 laptopnya wae ganti. Lemot iki laptop kula. Koyo cek bapak tak ngombe sik to. Mapan sabar terus to Pak. Wae ngger tugas kirisan. Kok jenenge bapak lu bayaran ora duit kok bose lho. Terus piye nak kowe? Lah pripun to Pak? Wis tak golek nang tangan sik ya. Nggih Pak. Cek. Bapak tak ngene juragan. Assalamualaikum. Kene iki anakku butuh laptop. Lah aku kirim bayaran. Walah, utang duit to, omong to. Ngerti ya. Wis sik tak sepure. Heeh. Aman, Mam.
Ini cukup ora? Paling ya cukup. Kalau nggak cukup ya tak rene. Ini yo pantes utang akeh tanda tangan se. Oh iya. Iya, sini. Nih. Utang akeh kudu beres tepat waktu. Wis, aku tak usah resik, Mas. Oke. Wis kita gosek dhewe ya. Mas. Langsung balik aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun Pak Artone sampun tembang satu kok dhewe? Belum lagi tak gule tangan kok ge. Gosek Pak yo. Ono Pak tiwa-tiwa Itu bisa kira cukup orang gitu Terus orang gak guna belas, gak Sekto, macam sekto. Kita hitung no se. Iya. Yang aku ge di laptop. Lu gak ge untuk makan kurang gue malah. No. Ngomong gue ya. Terus jangan ayo. Ya Allah, anakku omongane kok kayak ngono. Padahal aku wis ngusahakne nilih duit ning rentenir ketuku laptop. Apa iki balesane ning aku? Ya Allah Pak, kok iso koyo ngene? Aku durung siap sampeyan tinggal Pak. Sopo sing bakal ngopeni aku lan Kilmer? Loh, kenapa iki mana gendero putih arep omah? Sopo sing mati? Loh, Mbak, kenapa iki? Bapakmu wis ora enek, Mar. Ora mungkin. Bapak. Wis sabar ya, Mar. Leng, awakmu kuwi duwe kelebihan. Barang apa ae sing mbok omong bakal jadi kenyataan. Mbok kuwi apik apa elek. Mula saka kuwi ati-ati le menopang saono. Awake dhewe ora ero omongan apa sing bakal gawe duwene atine kuwi. Alah, nggak usah ubah.